panganjur lakuning angin ukuragraning ngarga pura purnita akiri-kiri bener kowe cah jagalan jenengmu Bilawa. Pancen kepara nyata. Ngerti ora kowe adu arep karo sapa? Iki Senopati kepatihan jenengku Rajamala. Senopati ya ngertiku kowe tukang gawe tabuh. Tabuh denggelmu mlocot ora. Senopati Agung aku. Mlore palungguhan iki yen kena tak kandhani kok tak pringgakke kanthi becik damar mancung cupeten anggenmu wani karo aku. Kowe ngibarate kaya manjing loropan. Yen kowe nggugu karo karepku, kowe mbaliya, kowe mundura wae. Mengko yen kelakon ya kuwi kakangku Kencaka dadi ratu ana ing Wirata, kowe njaluk pangkat apa wae bakal tak turuti. Aku menungso sing ora edan derajat pangkat ora mendem karo panguwasa. Yen ngono butuh dhuwit pirang miliar kowe kandha ora butuh dhuwit. Yen pangkat ra gelem, dhuwit ra gelem, apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane, sing model piye sing ndok jaluk, ora butuh wedokan ki abrak apa. Ditari apa-apa tek emoh ki karepe piye to? Tek beda karo wong nggenku. Wong lanang-lanang nggenku anggere nek nggudhe enek anyaran kok gruduk-gruduk. Duh karepe dhewe wani tenan kowe Bilawa deni apamu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku keceblokan duren rasi garam rapat gurone batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblokan kesinggol wae mecotot nyawamu. Dan sumbare gah kalah. Iso ngalahke Rajamala padha karo iso ngraji angin, iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Wah, lambene sumbar ya sumbar, aja nyandak malaikat mak prindinge gitokku setan alas. Ben pancen ra kena deman maju jangkah kokop getihmu. Ngene wani botoe kaya ngono. Inggih kula nderek unggahke meneh 1 triliun. Inggih nderek praon. Nderek diketokne pisan, dipantokne pisan bur manuk. Tegesipun kados pundi? Upamane jagoku si Rajamala sing kalah dalam kepatihan Kencapura sakwutuhe bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Matswapati yen perlu tak tambahi guluku. Ning kasa baline nganti jago Wirata sing kalah, Koko Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi darbeke Kincaka. Rada mung tak lirke netap duka yayak sinipi aja bang mawing wengis netra kocak ngundar andir. Aduh kok kados mekaten paman kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe wong guyonan tan wurunga badhe dados tangisan. Jengandika mentala ora perlu ngrembug mentala utawa ora sing baku dilakoni kowe lan kudu saguh tumrap apa kang dadi dawuhku. Totoane bur manuk
tak tetepake ripalungguhan iki lan enggal diwiwiti adu jago liyane jago mudhun saka panggung